Bismillahirrahmanirrahim. Innan nasu salasatu aksamin, sabikun walahikun wa mahikun. Fasabiku alladhi yasbiku ahlahu, walahik alladhi yuhibbu salafahu wa dhikrahum, wa yatashammama ila siyarihim wa akhlaqihim, fahada yukhlaqu bihim. Wal mahik wal iyadu billah walladhi yamhaqu tariqa ahli. Qala al-Habib Ahmad bin Hasan al-Attas, wa ma ra'aitu amalan min a'malihim wala min adatihim illa walahu aslun wa mustanadun fis sunnah. Niki nerangaken bilih menungso menika umume dibagi dados 3. Secara umum menungso menika dibagi dados 3. Sing pertama, menungso niku disebut sabik. Sabik niku napa? Sabik niku wong sing blancang nglakoni keapian ing ngatasé keluargane. Iku jenenge apa? Sabik. Ana istilah fastabikul khairat. Wong kudu berlomba-lomba gegancangan nglakoni keapian. Lah menungso sing luweh apik utawa blancang keluargane dhewe, tanggane dhewe, iku disebut sabik. Nomor 2, lahik. Napa lahik niku? Alladzi yuhibbu salafahu wa dzikrahum wa yatasammamu ila siyarihim wa akhlaqihim, fahada yukhlaqu bihi. Sing nomor 2 menungso iku disebut lahik. Sapa niku lahik? Lahik iku wong sing seneng karo salaf, wong sing seneng karo salafus sholeh. Maknane wong sing seneng karo Kanjeng Nabi, wong sing seneng karo sahabat, wong sing seneng karo tabi'in, wong sing seneng karo tabi'it tabi'in. Napa maknane seneng? Seneng niku maknane awak dhewe nalika ape nglakoni apa wae iku awak dhewe ndelok tingkah lakune wong-wong jaman biyen, ya. Wa dzikrahum, lan wong-wong senengane nyebut wong biyen-biyen. Yes, kaya panjenengan kabeh iki ape tahlil ya nyebut wong biyen-biyen, Fatihah karo wong biyen. Ape duwe hajat apa manakipan yo nyebut wong biyen-biyen. Jadi maknane awak dhewe iku urip ora iso urip kejaba urip sing barokah iku nek nyebut wong-wong sing dhisik. Mergo kapan wong kok gak gelem nyebut wong biyen-biyen? Maknane ora gelem nyebut ku piye? Wong ora gelem nglakoni perintahe wong biyen-biyen, maknane wong mau gawe dalan dhewe utawa som. Jadi awak dhewe kok ngaji ngene iki ana tagak jaman biyen, ya ana. Jadi sampean mempergawe kaya ngene iki ana tagak karo biyen, ya ana. Jadi maknane awak dhewe nglakoni apa wae iku ukurane nglakoni karo wong biyen kabeh iku menungso. Lah sing nomor 3, wal iyadu billah walladzi yamhaqu tariqa ahlihi. Sing nomor 3 wong-wong sing ora mbutuhno karo wong biyen. Nomor 3, naudzubillah min dzalik. Cara urip dhewe. Wis ora gelem nganggo hukume Kanjeng Nabi, ora gelem nganggo hukume sahabat. Jadi saiki nek jenengan teliti sak teliti-telitine. Wong NU iku ciri khase seneng karo sahabat. Wong NU
iku ciri khose seneng karo sahabate Kanjeng Nabi. Saking senenge karo sahabate Kanjeng Nabi, wong NU iku nek khutbah terakhir iku mesti nyebut sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nung kene nyebut agak Mbah. Tenan ta ora? Yo. Dadi saking seneng itu ciri khas. Wong NU iku ciri khose nyebut wong-wong biyen. Jadi nek zaman pas apa jenenge khutbah terakhir iku mesti nyebut Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dadi titenane kok ana khotib utawa tukang khutbah kok gak nyebut apa jenenge sahabat papat, iso uga wonge ora roh, iso uga wonge Muhammadiyah. Paham ya? Tapi ora kok elek gak. Iki ciri khas wong NU iku seneng sahabat, seneng salafus saleh. Iku lah sing nomor 3. Huwallazi yamhaqu turuku ahli. Nomor 3 wong-wong sing ora butuhno wong biyen. Urip wis ora nganggo pedoman belas nggih niku uripe sing awur-awuran. Qala Al-Habib Ahmad bin Hasan Atos wa ma ra'aitu amalan min a'malihim wala min 'adatihim illa walahu aslun wa mustanadun fi sunnah. Ngendikane kiai bilih aku kurang roh amalane wong-wong soleh, ora roh pengadatane wong-wong soleh, kejaba pengadatan, kejaba pengaman mau ana aslun, ana asal usule, ana sanate sangka sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kok jenengan nyawang kiai zaman saiki sing kiai tenan lho ya, maksud ora kiai sing daden, kiai tenan maksudnya. Kiai zaman saiki opo wae sing dilakoni tek iku bentuke koyok-koyok di luar nalar manusia, ya, di luar nalar manusia. Iku mesti kiai mau ana dalil utawa sanad utawa ngilmu sing ngilmu iki sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula ana ngilmu usul fiqh, ana ngilmu apa jenenge usul-usul macem-macem. Lah iku sing ngrumusno para kiai-kiai biyen. Dadi terkadang bentuke saiki amale beda, tapi bedane iki isih nyambung saka Kanjeng Nabi. Saiki tak contohno umpamane. Kanjeng Nabi ngendika sedekah senajan separo kurma iku iso nolak apa neraka. Iku ngendikane Kanjeng Nabi. Lah uripmu nanggone ndi kene duwat. Terus awakmu ape nganggo ngendikane Kanjeng Nabi. Berarti aku nek sedekah iku maknane kudu nganggo ya sampe kiamat ora sedekah kowe Mbah ya. Ya perkara sing madani kurma, intine sedekah. Ya nang kene mbok separo sendok, mbok separo piring ngono ya. Separo sendok, mbok separo piring. Ora padha. Tapi iki ana sanad ngilmu saka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok zaman Kanjeng Nabi nek salat jubahan nganggo jubah, nganggo imamah. Lah nang ngene kene sampean ape imaman ngene malah diguyu cecek lho ya. Ya. Kanjeng Nabi jubahan, imamah, serban. Lah sampean nang ngene kene ape jubahan iku ape lah apa bento tapi karena ora ngene ya. Jadi maknane ora kok masalah pakaiane, senajan salat pakaiane ora padha, ning cara menutup aurat iku wis padha karo sunnahe Kanjeng Nabi.
Wong kok gak milu wong biyen wis ta, wong kok gak milu wong biyen iku mesti celok. Kula tak cerita. Kula niku zaman tengene Pondok Sarang. Wong jenenge bocah nggih, jenenge bocah. Urung roh lor, urung roh kidul ya. Dadi kula niku nyawang salah setunggal putrane Mbah Mun. Rumangsaku, matiku rumangsaku. Gus kok nakal ya ngono. Ngono tok aku. Gus kok nakal. Jadi kula niku gadah kanca iku lagi loro. Barang loro biasane niku nang sarang zaman biyen niku nyileh mobil dalem. Nyileh napa? Mobil dalem, mobil Mbah Mun zaman semono kijang. Lah kijang iki digawa Guse nang nggone Tuban. Lah Gus nang Tuban iku lah apa? Gus nang nggone Jadi pikir aku pelek. Mosok Gus koyo ngono iku. Ngono tok padahal aku. Krentek nang ati mosok Gus koyo ngono. Guse kondur teng kene sarang, mobil tak gawa kanggo ngeterno santri sing loro iki mau. Perjalanan lagi antara 3 menit utawa 2 menit ngoten, 3 menitan kira-kira. Sarang sampai tenggune Perak, iku paling sekilo. Ana ngomben ngono ya, ana ngomben. Cedhek ngomben pas. Jadi mbah piye ceritane? Nang ngene timbangan iki ana timbangan truk. Di mobil sing tak gawa iki supire mbah piye ku mbelok ngene lho, mutar ngono ku lho. Suwe-suwe ku malah nabrak wit klopo. Lho iki piye? Mobile Mbah Mun tak nggo ngeterno santri sarang. Ya santri Mbah Mun medhu ae. Ya iku gejegur nabrakan. Kula niku tak ongan, iki ndak aku kuwalat apa le yo ya Allah, ya Allah. Jadi kula angen-angen jebule wong kok ora sampe duwe rasa apa? Janggal karo gurune, janggal karo Guse iku iso ndadekno langsung kula dibales. Kecelakaan. Jenengan menawi saniki nate buka TikTok, bahkan TikTok ta, Mbak? Roh tegak TikTok. TikTok kan. Ya TikTok. Iku ana inisial nang nggone TikTok iku pondoke Al Anwar. Kaya pondokku, tapi Jepara. Di Jepara. Inisiale AJ ya. AJ golek dhewe kok ya. Lah iku zaman semono kula niku menangi kalih AJ niku. Kula mboten ngelek-ngelek nggih, mboten iki cuma cerita ibrah nggih. Kula mboten ngelek cuma niki ibrah supaya jenengan paham bahwa urip ku ya ana kualat barang. Urip ku ya ana kualat. Jadi maknane awakmu ngeleki karo wong kafir. Kafir lho, kafir iku ana malatine. Apa meneh ngeleki wong Islam. Apa meneh ngeleki wong Islam tanggane dhewe. Apa meneh ngeleki wong Islam kiyaine dhewe. Apa meneh ngeleki wong Islam sing dadi gurune dhewe. Iku mesti ana afat tertentu sing sampean gak roh. Inisial AJ iki iku beritane mbah bener mbah ora. Iku ngeloni santrine dhewe. Ora sang golek cung ya, pokoke ngono intine ya. Jadi maknane iku ana kiai nglakoni kelakuan sing ora pas kanggo santrine. Lah kula eling zaman biyen iku zaman rame-ramene Mbah Mun gawe patung jaran, Mbah Mun gawe partai ngene Jepara. Termasuk santri sing wani ngomentari Mbah Mun, bahkan menentang Mbah Mun. Iku wong iki mau. Inisialnya napa? Aji. Akhirnya ana kula gadah kanca raket
dongane teng kene kula piyambak pireng piyambak bahwa wong iki wis ora diakoni santrine Mbah Mun sing iki Mbah Mun dhewe naudzubillah min jadi maknane nalika awak dhewe ora gelem nglakoni apa-apa sing dilakokno sunnah iku mesti ana malatine mesti ngono. Lha sampean kok iso wani mbantah apa sing dingendikakno Nabi. Apa sing dingendikakno salafus saleh, sahabat, tabiin karo tabiin. Aja mok salahno wong sik nalika awak dhewe ngrasakno rekoso urip. Mergo awak dhewe wis mbantah karo wong-wong pilihane Gusti Allah. Ya kaya mau wonge pintere ora karu-karuan lho ya kok ndelalah uripe kepleset kula niku lagi dikrentek mawon karo Gus Yasin niku wis kecelakaan ora karu-karuan iku mbah dosa iku mbah kena dihapus mbah ora aku ya gak roh muga-muga ya iso dihapus. Nomor loro kula niku kalih Mbah Mun nate diutus napa niki nggawe bangunan. Lah Mbah Mun nek nggih bangunan niku modele kaya pinter dhewe ngono modele Mbah Mun ku ya. Modele wong jenenge wong nguji murid. Lah sing tukang lak ya aku. Kula niku tukang batu, Mbah. Tukang batu kula niki. Cung kowe nek Mbah Mun kudune ngene. Kowe ngene ae ora sanggo wesi kanggo pring wae. Ngono Mbah Mun, cara mono ngene. Kok niku kene ati ngene. Lah ya Mbah Mun kok pinten bangun timbang aku tukange kok aku ngono cara ngono. Lho sing tukang iki aku Mbah Mun Kiai. Kira-kira aku dipikir ngono kok kaya bener ya Mbah ya. Kaya bener. Wong Mbah Mun ku ora nukang, aku sing nukang. Kula niku tukang Mbah, tukang batu nek karo Mbah Nyelai kecil lah. Cak. Tukang batu kula Mbah teng kene sarang. Kula niku krentek ngoten niku. Ayo Mbah Mun mosok-mosok luwih pinter timbang aku babakan pertukangan. Wis, iki tak lakoni. Sesuai perintah Mbah Mun, tapi yo rada gundul saithik. Lha Mbah Mun iku modele nek ana tukang nih ana apa niki bangun iki Mbah ya, kudune nganggo pasir muntilan. Mbah Mun yo ora. Ora usah pasir muntilan, cung pasir sarang lho wis. Padahal bangunan tingkat 5 iku. Iku nek menurut insinyur iki nek ora keramate Mbah Mun wis ora ngarah doani. Wesine harusnya 12 ganti 10, ganti 8 ngono Mbah. Lah medeni wong. Tapi yo bangunan sampai saiki yo saya meger. Iki sing cerita kula. Kula nanti diken bangun. Kula aja duwe krentek elek, maksud elek ya mau. Lah yo Mbah Mun yo mestine pinter aku lah ngono ya Mbak ya. Wong aku tuh tukang. Wes iki tak kerjano. Tak kerjano mbah piye ceritane iku ndelalah iku ana kedadian alam sing di luar nalar. Biasane iku nang kali iku gak tau banjir gede, Mbah. Lu ndelalah kaya banjir gede. Perkara sing tak bangun iki malah kocar kacir ora karo-karo. Naudzubillah min ya umpama urip saiki ana rekoso ana sore ya muga-muga salahku karo guruku dhewe. Paham ya? Dadi urip mesti ana malatine, Pak. Sampeyan salah karo wedhusmu wae ana malatine. Apa meneh karo wong Islam. Apa meneh awakmu ora gelem ngerjakno perintah salafus saleh. Makane sampean wis diperintahna karo Gusti Allah. Ora trimo Kanjeng Nabi pangeran, Iqra bismi rabbikal ladzi. Kowe lu ngaji ya to ngaji. Zaman saiki wong ngaji karo wong wiridan, milih wong wiridan. Ya to ora, Padahal ing dalam zaman koyok ngene iki 2026 wiridan karo ngaji bandingane
1 karo 70. Wiridan zaman saiki nek mau bandingno karo ngaji iku bandingane 1 karo 70. Gedhe ndi? Gedhe sing ngaji. Iki tarekah dhuwur. Cuma wong-wong ora patek nganggep nek ngaji iki dudu tarekah. Ku langsung karo Kanjeng Nabi. Saman urip maca selawat iku tujuane apa? Ben Kanjeng Nabi seneng. Saman urip nglakoni perintah-perintah Kanjeng Nabi, ben Kanjeng Nabi niku seneng atine. Lah perkara sing paling nyenengno atine Kanjeng Nabi iku nalika umate gelem ngaji. Sing paling diseneng karo Kanjeng Nabi. Kula wingi nyoto teng mriki napa teng pundi nggih? Pokoke intine teng pundi pokoke wonten pengen lagi bab. Dadi nggone siji masjid iku ana 2 kelompok, sing siji wiridan, sing siji ngaji. Ngaji ku mesti bahas iki lho wis iki jenenge ngaji. Bahas halal haram, bahas piye carane wiridan, bahas macam-macam. Kanjeng Nabi nyapa wiridan yo apik. Iku nek pangeran nek wiride mandi ya disembatine pangeran, nek ora mandi ya ora diwehi pangeran. Tapi Kanjeng Nabi milih wong sing ngaji bahas halal haram. Jadi ada 2 kelompok, sing siji wiridan, sing siji ngaji bahas halal haram, bahas fikih macam-macam. Kanjeng Nabi milih wong sing melu bahas fikih. Wiridan yo apik. Tapi ngaji luweh apik. Mergo sebab ngaji ku awak dhewe ku roh tuntunane iki halal, iki haram, iki dawa, iki endhet. Jadi ana wong santri niku ngajine dangtek, ngaji dangtek, ora patek tekonan ya, ora patek teko. Iku tahu piyambake niku dikaleni gurune. Definisi zina, sing diarani zina iku wong nek zina iku kelon karo wong wedok. Pemahamane dene ngono. Dadi nek dekne berarti nek ngono kira-kira aku tak ngeloni sapi ngono utawa wedhus zina apa gak ya ngono dekne. Ketoke ora zina iki. Pikirane ora akhirnya dene tuku kewan dikeloni dhewe bendina ora ngrasa nek iku kleru. Padahal kowe ngeloni wedhus karo menungsa padha-padha zina. Jasa iki ana wong zina mok kuya-kuya ya, ana wong zina kira-kira mok gope ta ora Mbah? Ya ta, mesti mau rasane ngalor ngidul. Ana dosa sing luwih gedhe timbang zina. Ana dosa sing luwih gedhe timbang zina. Apa? Ngrasani tanggamu dhewe. Naudzubillah min. Dadi wong ngrasani tanggane dhewe. Apa meneh sing Islam. Iku luwih dhuwur. Luwih dhuwur dosane timbang zina tenan. Jadi ngrasani wong lho Mbah sampean rada gak ngrasani tanggamu lho. Iku dosane luwih gedhe timbang zina. Awakmu ora roh bendina ya ngrasani terus wis. Dadi zina terus kowe. Lah iki nek sampean ora ngaji kan gak roh. Ngrasani tanggane zina. Malah ana sing kandha dosane kaya zinane apa jinane ibuke dhewe. Naudzubillah min. Iku nek sampean ora krasa, ora roh mergo ora ngaji, ya maknane awak dhewe ku mesti ngrasa uripe dhewe iki bener. Padahal kleru kabeh. Ono wong gawe kabeh oleh ngrasani pirang-pirang dina. Lah wong Islam mung gawe kabeh. Awak dhewe bendina zina mergo ngrasani wong liya. Naudzubillah min. Mula wong iku wis tak zaman akhir iku
ora ana perkara sing luwih utama dan itu menjadi tarekah sing paling dhuwur yaiku ora ana maneh kejaba ngaji. Ngaji ku maksude gantolno awakmu nenggone atine kiai, kiai gantolno atine tok guru-gurune, guru-gurune sampai dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngene iki jenenge itba'us salaf, manut karo wong salafus saleh, wong-wong sing bener. Al-Fatihah.